Gusti Dewa Adiraja. Wisyoga kuda kepang turangga seta ler kang palaka swa anjrah busana nira Lir Surya Wedharina arsa madangi jagat kemungup-mungup angling sak pucaking wukir berbebekan sumirat megolan gunung gunung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Sugeming pangabekti kula kunjuk wonten ngarsanipun para alim, para ulama ingkang siang pantarane ratri terasah sumanding kitab suci wahyuning ilahi.
soho ingkang tatos kiplating manembah poro kawula tasih ingkang kinurmatan. Wonten ngarsanipun sesepuh kini sepuh adi sepuh soho kasepuan ingkang sampun kono ing pamawas lebdo ing pitutur ingkang pantes katuran sagunging pakurmatan saengkang kawula mulyakaken. Wonten ngarsanipun pangemban pangempating projo satrianing negari nunijih popo kepala desa ingkang tetes songsong pangayomaning kawula tasih ingkang kinasih saengkang kawula dereki dawuh pangantikanipun ingkang kawula hormati. Kadang titi laksono pemuda dusun kabunan soho masyarakat kabunan ingkang kawula hormati. Linangkung Sutrisno Budoyo kakung Sumawono Putri ingkang bagya mulya. Boten kata lumpen wonten ngersanipun nyumlu audio sound system ingkang dalu punika derek ngregengaken pentas seni wonten ing dalu punika ingkang kawula banggaaken. Saderekipun atur langkung rumiyin sumangga kawula derekaken tansah manungku puji syukur wonten ngarsa telem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten nikmat rahmat taufik hidayah sarta inayahipun tumateng kula lan panjenengan sedaya sehingga wonten ing kalodhangan menika kawula saking keluarga ageng Turangga Seta dusun Kabunan saged nyawiji ngregengaken anggenipun pentas seni wonten ing dalu punika kanthi mrengeti merti dusun utawi nyadran dusun Kabunan kanthi kinancar wilujeng boten manggih halangan satunggal punapa. Pramila kesyukuran menika monggo sarangan kita ikraraken bikoli tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmat salamipun Allah mugi tetep katur kaujuk junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang ritet dalu kita antu-antu syafaatipun lan mugi panjenenganipun setunggaling nabi ingkang badhe paring syafaat dumateng umatipun. Mugi-mugi kita sedaya kagolongaken kareken dados umatipun Kanjeng Nabi Muhammad ingkang badhe nampi syafaatipun wiwit saking donya dumugipun akhirat. Amin ya robbal alamin. Sesepuh para rawuh Sutrisno Budoyo kakung Sumawono Putri ingkang kawula mulyakaken. Bilih atur kawula minangka sulih saliranipun saking sedaya keluarga ageng Turangga Seta dusun Kabunan ingkang mijil saking dusun Kabunan Desa Bandung Gedhe. Bilih dalu punika badhe nderek ngregengaken nderek kladen wonten ing papan menika ampun bilih ing samangkih anggenipun paring panglipur dumateng panjenengan somo tasih kirang subo sito kating brutal kating krawel pramila minangka kula kawula nyuwun lumantring sih agung samudra pangasami ugi ing samangke mbok bilih derek ngemutaken mbok bilih panjenengan badhe amrisani pentas seni wonten ing dal punika. Kawula suwun panjenengan ampun ngantos supe kompor utawi pawon ingkang tansih gesang monggo dipun pejahi rumiyin. Jendela konten ingkang dereng dipun kunci monggo dipun kunci langkung rumiyin. Mugi samangke mbok bilih panjenengan hamrisani pintas seni dalu punika. Pun apa ingkang panjenengan beto monggo dipun jaga kanthi piyambak-piyambak. Awit ampun ngantos wonten kejadian ingkang boten kita kajengaken. Mekaten minangka keluarga ageng Turangga Seta dusun Kabunan
Anggen kula nderek sumelatur, mbok bilih wonten klentak-klintunipun nyuwun pangapunten ingkang sak kata-katanipun. Ing wasana sugeng hamrisani ngantos paripurnaning beksal ing sak mangke. Kawula akhiri billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun matur nuwun. Siyoko budale prawatya polong pendengungkong tengoro budale watya sumatya do siyoko padang lumaksana ayo kanca wis tumata pakaryaning praja. Kumelempet-lempet umbul
watya pala nguri-uri kewajibane siyaga katon nasri katon sak juru-juru bubar pasal urusane. Seto angeluri kabudayan najan mung awujud dongeng mengko kaweruh kang utama rahayu kang sinadya turangga seto rahayu membangun ing kautaman. Purwani turangga seto angeluri kabudayan najan mung awujud dongeng mengko kaweruh kang utama rahayu kang sinadya turangga seto rahayu membangun ing kautaman. Purwani turangga seto angeluri kabudayan najan mung awujud dongeng mengko kaweruh kang utama rahayu kang sinadya turangga seto rahayu membangun ing kautaman. Purwani turangga seto angeluri kabudayan najan mung awujud dongeng mengko kaweruh kang utama rahayu kang sinadya turangga seto rahayu membangun ing kautaman. Thank you.
Sabdo Pandito Ratu Dadyo Pangarso Kangge Pangawak Dewa Sinanding Wahyu Utomo Mujutake Pangangen Poro Kawulo Sholawat Nabi Muhammad. Sawiko buddha lewat yo polo, sakuro sumilir-lir suloko. Pendeberi rahoraan, toto tanding katone siyoko. Sumilir kumilir katone toto-toto. Pendeberi rahoraan. Ya.
Yeah.
Slompret, slompret, kampol mungkong, kandarial katipong, gimbal benang soros, lendros, slompret, belok, jaran kepang nyongklak, suarane sikrak, macan mangap, megap, megap. Bojang ganong gawe reok, bojang ganong kagungan reok, rayo kok gawe gembira. Sikra-sikra tancak, lan prawadya bolo, arso budak.